Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Oh lah wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Au. Wah. Ah. Ah. Ubar. Waduh. Iki kok nggawa teken. Gong ngewangi, Gong. Gong ngewangi, Gong. Terus le, terus. Ora tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Ngono. Waduh. Wis guys, digajul, digajul iki aku kalah kok iki tak digangsum iki. Gong, Matane, Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapa e? Sing tok gajul ndasku. Ketoke empuk ndasmu ya. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Oh lah wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Oh. Ah. Kang sabar, Kang. Sabar, Kang, sabar. Wah. Ah. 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 Wah. Ah. Wah. Sabar, Ndara. Wah. Ah. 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 Mboten kaya ngoten. Gong tak antil siramu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, mung dinyunyuke kok metu. Tak kira dalane metu. Golek setan. Yo. Teguh Yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Ha, Teguh Yono. Hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo, cet, cet. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang nggone Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Petuk kene. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ubar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yono slamet, slamet. Teguh Yono, Yono slamet. Wedan iki kok iso nguthek-uthek cangkem ya. Teguh Yono slamet, slamet. Dan tekan buri barang Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, keram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wit. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane iki. Setan, setan. Nunggu karepe dhewe malah Teguh Yuwono slamet. Slamet sasaning Gusti. Teguh Yuwono tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti Teguh. Teguh, Teguh kok neng kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Aku ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Halo, semare ora kuat kok. Ya ngene to dinggo dolanan. Ana kawane do edan. Andre ding dong ding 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 dong ding hae. Babu ding dong ding. Bagong ki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane ora. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iki kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yuwono slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka saning Gusti. Aja mati tanpa arang. Sapa, Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan to, Mas, dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Heeh, nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kejet-kejet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang endi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya Mas. Piye mundur? Gilane. Ih, kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawane ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sapa Mas? Gatot Kaca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku engko nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamak-jamak ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe, Truk. Ora lumrah, ya ampun isin aku, mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah, ya ampun, kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya tak ciwit-ciwit. Ih, gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun, salah kedaden po ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Dan lo ider tekan kene. Heeh. Ah, mau. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Durung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu, kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun, durung gedhok kupinge kok. Senengene bali ora? Bali ora? Ya ampun, kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah apa wong tuwa? Kok wis peteng? Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Ha terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono? Aku ya kebangetan kowe kropo. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono e Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Kene, Truk. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Kok kaya nggon story HP, cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Truk. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo pendhitane. Ya ampun, ya ampun. Sukini. Kaming cukup semene nggonmu dadi perjurit Sukini wis apik kowe mati wae esuk ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini rasa weneng. Durga kula wonten maring adawuh. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawula muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinukup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para brekasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat. Gawe geger Karang Kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono Karang Kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angenamnan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking dandang mangure sami bubar. Datan saged kinukup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling Karang Kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampandya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki. Nggero kaya yaksa balik. Nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa, Truk? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngaten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Wis candak, Truk. Kanthi cara kasat mripat balane Bathari Durga ora wani nrajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Cilik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syarate ming siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong, aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya, heeh, ha kae lho. Oh, kae ketok kae. Lho. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng kang slupan, Gong. Isine minene isine. Tumeti kang slupan anu iki demit bayi iki. Terus iso omong, icile cine micile cine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, Jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis wis sabar-sabar. Nggon aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya, iya. Tak usah-usahane ya. Iya. Ora. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus, Terus wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak terus yo. Pripun enten napa, Den? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuataning Siwa Ndorowati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra, Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger, akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kangslupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangure. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petruk dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh, sakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Ngenteni rawuhe Bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kresna sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir. Ong kang miteran ing asta aneng asta. Oh Arjuna wonten maring adhawuh. Yen ora tumandang kok katone Nista temen Nata Ndrawati. Ing atase aku wis aguh ngendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel. Mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nlimbung ana ing jroning Karang Kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndrawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndrawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ingkang wis mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Bethari Durga ora bakal kaderangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ayo dibudalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa kaya bingung penggalihing pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah. Dimas, apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adhiku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki, nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon sowane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula gage paringa pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane mbarep kakangku. Dimas Werkudara barep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lungane Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miyat langeneng kalangguhan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ingkang rayi ing Jodipati. Kedadak sowaning satra ing Randhu Gombala Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat. Tandya bala Pandhawa mbya gumulung. Brahmara remangusum yung ambrengengen gadi karonaning gaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Ngamarta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pakdhe, aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caidan dene ngopo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdhe karo kiyaine Jodipati. Iya ya tak tampa, ya tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala, Pakdhe, nanging aku budal saka Karang Kadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karang Kadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayuhaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawuhing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabecikaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah mbangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabecikaning kakekne Semar nggone wis momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karang Kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karang Kadempel, Pakdhe. Jlamprong wong edan. Ora ngerti lelabuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Koten prayitna semuri resika balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Ndara Antasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun Ngamarta. Gagang Semar pancen kepara nyata. Ndara Werkudara ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mengkaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu, Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun. Hangenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Marainosmo bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca in pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar. Ndara Antasena piye kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dor gejegan niku mang pisah. Lha arep misah piye? Kae Kang Slupan balaning Bathari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penak ya, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Meh dipangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya ya wis nderek, nderek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso ya malah dikon nyambut gawe. Kae nek ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ah. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Ayah. Iya. Gong ngewangi Gong. Gong ngewangi Gong. Terus terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Ngono. Waduh. Wis guys, digajol, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsum iki. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketoke empuk ndasmu ya. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wah. Ah. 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 Wah. Ah. Wah. Sabar, Ndara. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Ah, sampean do ora ngerti. Sampean do ora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antil siramu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, ora. Ming dinyunyuke kok metu. Tak kira ndalane metu. Eh, Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso, ampun ngalamun iki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe. Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dawa-dawa lho, Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Eh. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Ha, Teguh Yono. Hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Hei, cet, cet. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang nggone Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Ya petuk kene. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Edan. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yono slamet, slamet. Teguh Yono slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh Yono slamet, slamet. Wedan tekan buri barang e. Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis. Keram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane iki. Setan, setan. Nunggu karepe dhewe malah Teguh Yuwono slamet. Slamet sasaning Gusti. Teguh Yuwono tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti Teguh. Teguh, teguh kok neng kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Aku ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, karo mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono, Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Ya ngene to dinggo dolanan. Ana kawane do edan. Andre ceng dong deng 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 dong deng hae. Babu deng dong deng. Bagong ki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane ora. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iki kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngeyel. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Wong ki aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem atimu ki takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggere ning perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandhawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Hah? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora, ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali. Inggih ngestakaken dawuh. Ora bali titenono kowe. Bathari Durga jak mulih ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedhangan iki para baju barat kantinan bali marang Dandang Mangure. Ngestakaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah, wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondhang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, sem. Gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, ya. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono to, Kyai? Iya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Amuk Werkudara, mbok culke ora? Amuk Werkudara, mbok culke ora? Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe ndek utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar nggone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dhawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggana lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Nggen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Ingkang nandhang raga panjenenganipun Bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.